Sing marai kadang-kadang ora tentrem ki mau mikir sesuk piye, sesuk kelakon ora, sesuk iso ora. Neng kono dipikir nemen, dirasakno nemen, ananging lali sedetik sing arep teko ki mau nyawane wong iki mau isih gandeng dadi siji antarane raga, sukma, jiwa, apa wis urusan metu saka raga. Dadi aja banget-banget mikir sesuk. Saiki lakonono sing apik lan sing paling apik. Aja nganti nalikane wayah dicabut nyawa ora siap utawa ora duwe persiapan. Nek arep ngopo wae kawitana bismillah utawa donga niat sing paling apik mungguhe pribadine dhewe-dhewe. Lah nek wis rampung aja lali ngucap syukur marang Pangeran, marang Allah Subhanahu wa taala kanthi carane dhewe-dhewe. Dadi sesuk ya kena dipikir, kelakon ora iso ora. Ning sing amrih prayogine, amrih apike, apa sing mok lakoni detik iki, jam iki, dina iki, wektu iki, lakonono sing bener-bener piye supayane akalmu, pikiranmu, atimu ridho marang kahanan sing lagi diadepi utawa sing lagi dilakoni. Nang kono mangga uga nalikane ditemokke sesuk diganti kahanan sing tambah apik, luwih apik, luwih kepenak. Umpama ora ketemu sesuk kok ketemu mati, muga-muga niat sing mau ngarepan nglakoni apik iki mau, apa wae penggawean, apa wae prakaryane, dadi lan kepenake nalika sakaratul maut tekane alam kubur ora ana sing disebut mati dinding tegese nganggo loro-loro sik suwe bertahun-tahun utawa nang alam kubur ora ana sing dijenenge siksa kubur. Dadi dilakoni urip kuwi mau sing santai, bahagia. Monggo-monggo. Tadi hiduplah dengan sederhana. Sederhana ya sekabe akal pikirmu, hatimu sesederhana mungkin. Bar kuwi nek wis ketemu apa sing disebut sederhana, kuwi mestine iso santai. Santai nglakoni apa wae sing tok adepi, sing tok lakoni. Neng kono kuwi iso ketemu sing jenenge bahagia. Wis ngono wae. Dadi uripa sing sederhana, santai, bahagia, nerima apa sing dihadapi, dilakoni, dinikmati, disyukuri, dadine nikmat. Wis ngono wae, direnungno, diresapi, muga sethithik muga sethithik mangerteni urip kuwi mau saka sapa, dikon urip kuwi mau kon ngopo, nglakoni urip kuwi mau kanggo ngopo, kanggo sapa, lan mlakune kudu piye, iso kejawab sethithik mbaka sethithik.